Supre biro arep meti iki. Gila arep meti. Jajan. Yo apa yo kok gula ilang. Ah begitu. Ngupil jan
aku ini mau tekan ini di kecang nih. Tak tarik ini, tak tarik ini. Wow, sambung. Apa batangnya? Lalu tenggokos di jetis Harjo. Jetis. Nah, sampai antakan Pak Yus. Perapatan STM Ngetan. STM jetis. Iya. Apa nganu weh? Nah, sampai lewat. Sampai neng kalau neng arep dene ngabari nggih. Tak petuk neng arep tentrem kok neng lor tentrem persis. Oh ya. Lah ya nek nang kok main titik nek sini arep nilai kok kon hubungi aku. Oh, tak aku menghubungi Pak Yus. Lah ya. Nek yo nanggung yo ora apa-apa nek iso aja. Halo, Pak Pion. Ini sampean wis buka laporan nang PSDA urung kuwi. Dijon kene. Besar di Banjuli. Ambrol. Heeh. Bok kosok. Lorku wong yo. Kali. Oh, aku laporan ngomong karo Wira, takon karo Wira nggih. Dijalke Pak Barjo muni sampean sing kondene Pak Barjo di anu neng Bantul soalnya lho muni. Ya, duwe gawean neng Bantul ngono. Narasumber. Oh. Tengah pare.
geter. Ayo kok tarik. Thank you.